Malas ludira kang wawang gegono pangasumirat lae begegek ugek sak dolita mel ndara kula ndara Werkudara sampun dipun tangisi malih menika kunarpanipun ndara kula ndara Gatotkaca ingkang gugur wonten ing perang Baratayuda jaya binangun menika ndara Bima pamar anakku mati nggih ning kados pundi malih ndara anane lakon adile mung dilakoni anane penandang adile mung kudu disandang anane wong perang isine mung lara den menang apa kalah apa menang lara apa mati niku mpun dados sandangane wong nek lagi peperangan perang niku pancen kejem ndara napa malih kang sinebut perang Baratayuda jaya binangun niki sampun dados kawengku kuming jagat utawi jangkaning kodrat ingkang kedah dumados ngaten niku ndara Bima ning aku isih durung lila Kakang Semar Gatot anakku mati inggih kula ngertos menapa ingkang dados raosipun panjenengan Ndara Werkudara sapa ya sing jenengane wong tuwa kelangan gantelaning ati utawa kelangan anak pancen rasane niku abote ra karuan nanging kados pundi malih Ndara Werkudara rak ngajeng kula sampun matur kalian Ndara Werkudara anane mung kados mekaten nggih kedatipun sandang kalian jingandika Ndara kula Ndara Werkudara ingkang sawegya nglampahi kantun kiat menawa mboten nglampahi lelakon ingkang kados mekaten kedah kelangan anak ingkang dados gantelaning ati. Wah, Gatotkaca mati Gatot. Mpun Ndara sampun kedlarung-dlarung to den paduka menika anggenipun nandhang penlangsan seniki mang pilah-pilah ing antaranipun katresnan kalian kewajiban Ndara tresnane paduka Ndara Werkudara kalian Ndara Gatotkaca niku kula gambaraken anak niku jempolan sikil wong tuwa niku mripat den kesandung ing jempolan sikil mripate sing nangis mripate sing ngrasake lelaraning sikil menika ingkang kepaduk tegese napa rekasane anak wong tuwa melu krasa rekasane niku tur wonten tetembungan garwa minangka dados sigaraning nyawa anak minangka dados gantelaning ati niku sampun lumrah den niku nek dipun sawang kalian katresnan niku nek kewajiban kedah enget paduka den paduka menika jejering satriya paduka menika jejering senopati wonten ing perang Baratayuda menika nggih kedah eling dhateng kewajibanipun apa enggane paduka Ndara Werkudara saalaminyo menika badhe nangisi kunarpane Ndara Gatotkaca menika sampun dados layon. Sejatine wong urip menika nggih antri mati kok den kulo nafsin daikatul maut kabeh barang sing duweni nyawa mesti bakal temekaning pati kaya niku wau ngendikane para winasis
Ngoten niku Den, dados paduka menika kedah saged milah-milah ing antarane katresnan kalian kewajiban. Kewajibane panjenengan niku tesih kathah. Ndara Werkudara memayu rahayuning jiwa, memayu rahayuning saksama. Sesamunipun kados memayu rahayuning saksama, sesaged-saged memayu rahayuning bawana. Mangrurah satru murkane para kadang Kurawa niku lho. Nek kados carane kaya niki mawon, semangate njenengan niku mboten nate kegugah. Kula minangka dados panakawan niku araning weruh, kawan niku kanca, sesaged-saged kula menika saged jampeni raos sakitipun panjenengan. Kados ngaten menika, Ndara. Ning aku isih urung rila. Kakang Semar nek Gatot ki mati dening Kakang Arna. Nggih, kula sampun mangertos. Kula sampun mangertos raosipun panjenengan menika. Ning perang Bratayuda menika tasih dangu lho, Den. Menika tembe guguripun Kang Ndara pun Gatotkaca. Menika tasih kathah sanget nuwun sewu. Sing jenengane perang niku pancen mawa korban. Saking napa wengising peperangan, saking kejeming peperangan menika, saking para Kurawa menika nggih kathah ingkang dados korban. Tuladhanipun putra saking negari Ngastina nika putra dalemipun Prabu Duryudana, Lesmana Mandrakumara ya dadi korban ing peperangan. Paribasan prajurit-prajurit sing sejatosipun boten ngertos kentang kimpuling lelakon kebong gopak ngambah alang-alang. Wong siji sing luput liyane niku melu kecepretan. Niku saking wengising peperangan pramila Ndara sampun kandhek sakmenten menawa ingkang dados semangate Ndara Werkudara. Nek nglalu kaya niki kula ingkang sing boten setuju pertama niku kula. Awit napa paduka menika panegahi Pandhawa. Badhe majeng lan botenipun Pandhawa menika gumantung kalian sampeyane Ndara Bima. Pun mang pikir, mang penggalih Rumendara kula menika namung sagete niku kulungsu melu uduk niku. Menawi pamanggih kula menika dipun dhahar aturipun, menawi boten dipun dhahar ampun kados ngaten Ndara. Paduka menika kedah ngrebut wangsulipun negari Ngastina saking tangane para Kurawa. Niku mang eling sampean nggih Ndara Bima.